Assalamualaikum Cak Bayu, ya apa kabar? Waalaikumsalam, Neng Sila. Ya, kabarku Neng ini tambah api Neng. Apik pisan Cak, sehat ya Cak? Alhamdulillah sehat Ri. Saiki piro Cak suhune nang kono? Wah, Neng catatanku saiki ki sik 39. Soalnya ancene wis sore. Saiki Neng Mekah iku jam setengah 6 sore wisan. Lah Cak, dari sampean sempat mlaku-mlaku nonton panggon sembelihan kewan dam. Lah opo sing sampean iso repotno teko kono? Iya Neng. Jadi memang aku karo tim media center haji iku mari diundang neng gone Adahi. Adahi iku lembaga sing resmi gawe mbeleh kewan dam utawa hadiu nggone jamaah haji. Kan rata-rata iki mayoritas jamaah haji sing budal kaji ning Mekah iki iku rata-rata njupuk kaji tamatu karo kaji kiron. Dadine kudu bayar dam. Lah, dame iki dibeleh ning gone Adahi. Iku koyo kurang lebih koyo semacam rumah potong hewan ngono nih. Jadi sedina iki Adahi iki iso beleh kurang luwih 300.000 lah. Sekitar 300.000 kewan dam nggone jamaah. Jadi waktune kan ancene cuma sedilu, cuma 3 dina setengah, mulai dina Idul Adha sampai kira-kira sakmarine dina tasyrik. Dina terakhir dina tasyrik. Jadi tanggal 10 Zulhijjah sampai 13 Zulhijjah. Jadi waktunya ancen singkat. Nah, makanya itu adohi iki diperluno ben belehane jamaah haji iki bener-bener cepet dan iso bener-bener didistribusino neng fakir miskin sa wantara dunya ngono nih. Oke, Cak Bayu, matur suwun ya repotane. Ojo lali Riko jaga kesehatan, selamat terus no tugas ya Cak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi